Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kaliyan siaran Teguh Rahayu Slamet. Channel ingkang tansah tresna setya berbagi kawruh pangertenan pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur lan tansah tresna setya berbagi kawruh pangertenan pengalaman lampah nindakaken sedaya ajaran ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah saha tansah berbagi kawruh pangertenan pengalaman laku nindakaken laku kasampunan urip, laku kumpul nunggal suci utawi laku kunci, laku wahyu eka purna ponco gaib wabil khusus inggih menika tansah berbagi kawruh pangertenan pengalaman laku nindakaken ponco laku kunci ngaurip ihsan lan wartangking utama inggih menika tansah berbagi kawruh pangertenan pengalaman laku nindakaken ponco laku kunci ngaurip mubarok. Pramila mugia kepanggihan kita wonten ing dalu menika tansah netesaken manfaat miguna lan mahanani kagem ningkataken kualitas gesang kita sakeluarga wonten ing alam donya menika kanthi nggayuh kuncara suci hidayatul hidayah ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Lan mugia kelawan upaya ingkang estu menika Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Welas lan Asih tansah nganugrahaken kanikmatan ingkang langkung agung dumateng kita sakeluarga arupi kenikmatan sehat wal afiat boten wonten kurang suatu napa kemawon lan kenikmatan ingkang agung kala wau kedah tansah kita saged anyukuri minimal kelawan ngungelaken kalimat syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya wonten ing dalu menika lan sampun manci injing wekdal sampun nedahaken jam 0 kali langkung gangsal menit kuku nyuwun izin badhe ngaturaken bahasan wonten episode kuku badhe aturaken tema ingkang wigati kagem sinten kemawon ingkang lampah inggih menika tema kelawan judul wong lelaku kuwi aja gampang kegeden rumangsa, aja gampang kemingsun ben rah kebijuk dicomplongake gaib saka njaba. Masyaallah. Mugia tema lan judul ingkang kula aturaken kala kita saged bahas awal hingga akhir tansah ginayungan kuncara suci, daya kuncara suci lan daya hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwas. Sehingga bahasan kita awal hingga akhir mangke tasih tansah saged nutusaken manfaat miguna lan mahanani kagem ningkataken kualitas gesang kita sekeluarga wonten ing alam donya. Para sutresna ingkang minulya, sumangga badhe bahas menika kita nata niat kita jembaraken penggali kita lapangaken dada kita lan ngalusaken rasa jati kita supados kita saat bahas awal hingga akhir tetap jinangkungan hidayatul hidayat, tetap jinangkungan kuncara suci langsung saking Gusti ingkang Maha Suci, hidayatul hidayah langsung saking Allah Subhanahu wa taala kelawan anugerah ridhonipun.
sehingga bahasan kita awal hingga akhir lancar lan netesaken manfaat miguna lan mahanani bilih hasilipun dipun terapaken dhateng lampah tumindak lan temantuk gesang wonten ing alam donya sakeluarga. Pramila monggo kita miwiti kemawon lawan natahaken niat kita njembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati. Insyaallah bahasan kita diparingi daya jinangkuan kuncara suci hidayatul hidayah langsung saking Allah. Para sutrisna ingkang minulya, monggo kita wigatosi bilih gesang wonten ing akhir zaman menika kathah fenomena ganjil, fenomena gaib lan fenomena keajaiban napa kemawon ingkang sipatipun ajaib Nah, sedaya fenomena kala wau kagem priyantun ingkang lampah utawi priyantun ingkang saleh utawi priyantun ingkang lampah olah rasa spiritual kedah saged hati-hati utawi kedah migatosi perjalanan spiritualipun kanthi estu-estuning estu temen-temening temenan. Kenging napa kedah mekaten para sutrisna ingkang minulya, jawabane sedaya praktisi olah spiritual kedah tansah lan pasti ngalami fase-fase godaan-godaan bujuk rayu tipu daya saking gaib jaba utawi saking makhluk gaib saking jaba. Tujuanipun godaan lan bujuk rayu kalawa boten lintu inggih menika badhe nipu njlomprongaken kita tiyang ingkang laku supados bengkok lampahipun lajeng kesasar. Nah, godaan, tipu daya, bujuk rayu setan utawi gaib saking jaba kala wau wanci pasti dilampahi, ditemahi, dihadapi sinten kemawon ingkang proses lelaku. Jangankan kita orang yang biasa, bahkan para wali agung selevel Syekh Abdul Qadir Al-Jalani ingkang terkenal wali kutub utawi umul aulia ipun para wali agung ingkang sampun kesohor kemawon inggih tasih digodha setan wedal nglampahaken lampah sesarengan kalian para muridipun. Lah napa malih kita ingkang tasih tiyang belajar lampah yang mengalami pasak lan surut. Kesalahan kita masih seringkali alpa. Sala bawa patrap kita inggih seringkali ceroboh. Pramila kita kedah nggada bekal ilmu tasawuf khususipun menawi saged kagungan guru pembimbing ingkang sepuh inggih guru mursyid ingkang sepuh ingkang soleh serta tansah nyuwun pengayaman dumateng Allah Subhanahu wa taala supados pinaringan selamat ingkang sejati saking gangguan lan tipu dayanipun setan wekdal kita lampah maupun tumindak lan tumantu. Pramila tiyang laku menika intinipun aja gampang kemingsun, aja gampang kegeden rumangsa sundul langit utawi kegeden rumangsa kuwi mau saged njlomprengaken kita dumateng kesesatan ingkang nyata nanging kita boten kraos boten sadar. Pramila tema menika kuku angkat kagem judul bahasan wonten ing episode tanggal 8 bulan April tahun
2024 menika supados menapa dados pelajaran bagi kita sedaya ingkang ngrumaosi lampah khusus inggih menika lampah olah spiritual. Para sutresna ingkang minulya, mangsul malih dateng tema kala wau wonten setunggal cerita utawi kisah nyata salah setunggal priyantun ingkang lampah cerita utawi kisah kala wau bermula salah setunggal priyantun ingkang laku konon tiyang tersebut kacerita awalipun inggih menika seorang yang sudah nyantri lama wonten ing pesantren sepuh kirang langkung 17 tahunan lampah wonten ing pesantren. Lajeng sabibaripun tamat saking pesantren piyambakipun badhe nglengkapi ngancampurnakaken ilmunipun dengan melakukan ujlah utawi metode ngasingkan diri dari keremehan sesrawungan duniawiya. Piyambakipun milih ujlah wonten salebetipun alas purwa inggih menika alas ingkang kondang kagem ngasah ilmu kasepuhan. Pramila priyantun kala wau keranten niatipun sampun bener-bener tekad untuk nyempurnakan ilmunya, piyambakipun laku ujlah kala kanthi temenan. Siangipun berpuasa, poso, tirakat, dalunipun zikir ngantos injing. Bahkan salat 5 waktu, salat wajibipun boten nate dipun tinggal ditambah ngangkapi salat sunah lintunipun. Selama menjalankan ujlah wonten ing salebete alas purwa kala wau. Lajeng priyantun kala wau di suatu malam nalika piyambakipun sedang berzikir bertafakur, tiba-tiba piyambakipun dipun datangi kalian sosok ingkang tegap berwibawa dan berpakaian sorban yang benar-benar wibawa. Nah, sosok kala wau ngaku sebagai Sunan Kalijaga. Lajeng sosok tersebut maringi donga ampuh, donga gaib ingkang ampuh dumateng priyantun ingkang lampah ujlah kala wau. Walhasil singkat cerita doa ampuh pemberian sosok gaib yang ngaku Sunan Kalijaga kala wau estu mumpuni kagem penyembuhan sedaya penyakit, pengobatan sedaya penyakit. Singkat ceritanipun sabibaripun laku ujlah kala wau si priyantun ingkang lampah kala wau mandhap lajeng lenggah wonten ing satunggale ndamel padepokan. Kuwatah tamu ingkang datang baik untuk penyembuhan penyakitnya, bahkan perkembanganipun tidak hanya penyakit saja yang bisa disembuhkan, semua permasalahan baik itu urusan jabatan, urusan rumah tangga, urusan kasih sayang dan urusan-urusan segala macam saged teratasi tersolusikan ngagem donga gaib pemberian sosok ingkang ngaku sebagai Sunan Kalijaga kala wau. Walhasil priyantun ujlah kala wau ingkang pinaringan doa ampuh kala wau dados tiyang ingkang kondang, tamunipun berlimpah ruah bahkan tidak hanya dari daerah dalam negeri kemawon. Tamu-tamu saking Ponconegoro berbagai kalangan
tidak peduli itu penguasa, pejabat, sosok kokondang-kondang ingkang lintunipun sami dumugi sebagai tamu priyantun ingkang ujelar nampa donga ampuh saking sosok yang ngaku sebagai Sunan Kalijaga kala wau. Singkat ceritanipun, priyantun ingkang ujelah kala wau dados tiyang ingkang kesohor, tiyang ingkang wibawa terhormat, bahkan piyambakipun seperti akrobat ekonomi. Duniawian kekayaanipun langsung mencorong ageng, griyanipun mewah, bahkan mobilnya beberapa mobil mewah terparkir dalam garasi rumah yang mewah milik priyantun ingkang nglampahaken ujelah kala wau ingkang pinaringan donga ampuh saking sosok yang ngaku Sunan Kalijaga. Singkat cerita, orang tersebut mumpuni secara keilmuan gaib. Semua permasalahan bisa disolusikan dengan menggunakan doa ampuh pemberian sosok yang mengaku sebagai Sunan Kalijaga kala wau. Keranten saking kondangipun, saking masuripun, dan saking sugihipun akhiripun priyantun kala wau, di saat malam beberapa minggu berikutipun, sosok yang ngaku sebagai Sunan Kalijaga kala wau dumugi malih, mendatangi malih dumateng priyantun kala wau. Lah kali menika sosok ingkang ngaku sebagai Sunan Kalijaga kala wau memberikan sebuah pusaka ingkang berupa wesi aji berbentuk sawer ingkang sangat ampuh. Bahkan di suatu malam yang berikutnya, sosok yang mengaku Sunan Kalijaga kala wau dumugi malih, muncul malih mendatangi priyantun ingkang sampun kesohor kala wau. Lah kali ini bahkan seperti memberikan sabda, menyatakan kepada priyantun yang ujelah kala wau yang sudah masyhur kala wau dengan pernyataan sabda sebagai berikut. Kados mekaten ujar sabdanipun sosok yang mengaku Sunan Kalijaga kala wau. Ayo rinyo sliramu, kowe wis dadi wong sing makrifat, kowe wis dadi wong sing sampurna, derajatmu wis bener-bener unggul. Mulane den rungokno sak temen-temene, kowe saiki wis makrifat, mulane kowe wis ora butuh maneh nindakake salat, poso, wis apa wae sing sipate syariat kowe wis ora butuh maneh, sebab kowe wis manjing makrifat, derajatmu wis sampurna. Para sutresna, sabda kala bener-bener kadosipun nguja dumateng priyantun ingkang sampun kemasyhur kala wau. Estu sangat menyilaukan. Sudah dia seperti orang sakti mandraguna, sudah kaya raya, sudah berwibawa, termasuk kondang, bahkan sekarang disabda seperti orang yang sudah makrifat, orang yang sudah linuwih dan sampurna. Sehingga dalam sabda kala wau, sosok ingkang ngaku Sunan Kalijaga maringi kados perintah yang berupa sabda,
Priyantun ingkang sampun masuk kalawasun pun boten butuhake syariat, boten butuhake salat, boten butuhake puasa. Keranten piyambakipun sampun tingkat makrifat, tingkat sampurna. Para sutresna ingkang minulya, dengan modus tipu daya gaib njaba ingkang menjelma sebagai sosok Sunan Kalijaga kala wau, estu sinten kemawon gampang tertipu. Keranten apa saged wonten buktine dongane dimpakno nggih lara apa wae iso warasna. Buktine dongane dimpakno nggih apa wae, masalah apa wae kawujud ana solusine. Bahkan dilengkapi kalian jimat ampuh pusaka, ampuh berupa wesi aji yang berbentuk sawer kala wau, semakin menambah keyakinan priyantun ingkang ujlah kala wau, ingkang kesuhur kala wau tersabda dados tiyang makrifat, dados tiyang ingkang sampurna, sehingga rasa kemingsunipun muncul, rasa gedhe rumangsane mancep dadi wong lengah. Wis ora nindakno syariat maneh, ora nindakno apa wae sing berbau syariat. Pramila ing suatu saat nalika tamu-tamu terhormatipun dumugi sedaya, priyantun ingkang kesohor kala wau ngajak para tamunipun mirsani ruangan-ruangan khusus yang dipakai untuk olah spiritual. Dalam ruangan tersebut pusaka napa kemawon wonten berjajar dipajang, jimat-jimat napa kemawon wonten mriku terpajang, lan berbagai benda bertuah pusaka berjajar wonten ing salebetipun kotak ingkang nginggilipun dipun paringi sesajen kados kembang, kados minyak, kados dupa lan sapatunggalenipun. Bahkan semua tamu yang melihatnya pada takjub. Dari aroma bunga kembang, dari aroma minyak wanginya, dari aroma dupa sudah cukup untuk membuat bulu kuduk bergindik. Apalagi ketika membuka kotak yang berisi penuh dengan pusaka-pusaka ampuh, para tamu terkesima, para tamu takjub dan benar-benar terbius oleh aura yang menyeliputi di ruangan tersebut. Dan dari situ orang yang sudah masuk tersebut tambah semakin kondang. Di saantero mancanegara priyambakipun sudah mulai kondang dengan kalangan-kalangan yang sangat khusus atau kalangan menengah atas, bukan hanya di dalam negeri. Pramila lajeng piyambakipun bener-bener dalam puncak sila atau ketakaburan atau lupa diri atau kegeden rumangsa, kegeden kemingsunipun, sehingga piyambakipun yang awalnya untuk lakunya uzlahnya adalah untuk menyempurnakan ilmunya, tetapi dalam perjalanannya kena tipu daya, bujuk rayu, jlomronganipun gaib saking jaba. Senasa wanci memang untuk sementara terbukti apa yang diberikan olehnya adalah ampuh, mulai doa sampai aji-aji atau jimat atau pusaka, semuanya terbukti ampuh. Nah, godaan yang semacam ini membutuhkan benar-benar rasa jati ingkang winasis lan waskita, supados kita saged mbedakaken endi iki bener-bener laku godha coba saking gaib jaba lan endi iki bener-bener sing berupa kuncara suci utawa hidayatul hidayah. Menika wajib butuh bekal ingkang
estu winasis kagem saged bedakaken deteksi menika estunipun godha utawa coba panci menika anugerah saking Gusti ingkang Maha Kuwaos. Para sutresna ingkang minulya monggo kita lajengaken wonten kisah ingkang lintunipun kuku badhe aturaken wonten salah seorangipun teman kukuh ingkang nate lampah mengisahkan dumateng kukuh mekaten. Nalikanipun di suatu tempat melaksanakan laku, piyambakipun mampir di suatu daerah untuk nderek salat Isya di sebuah langgar utawi musala ingkang tempatipun di pinggiripun lepen ingkang terkenal angker lan wingit. Lajeng temanipun kukuh kala wau nindakaken salat Isya. Aneng tiba-tiba dalam menjalankan salat saderengipun tahiyat akhir piyambakipun dijajari lenggah seseorang di sampingipun. Anehipun piyambakipun boten nderek salat nanging malah melantunkan ura-ura ingkang syahdu bergema sanget swantenipun sehingga rancangipun kukuh kala wau ngendika wekdal menika aku ngantek mengkorot bener-bener ndredeg suarane bener-bener salut syahdu bergema ulem. Pramila rancangipun kukuh sabibaripun salam salat Isya kala langsung nyalami priyantun ingkang jajar wonten ing sampingipun. Assalamualaikum. Sapaipun rancangipun kukuh dumateng tiyang ingkang lenggah di sampingnya dan ura-ura sebuah ura-ura ingkang syahdu kala wau. Anehipun diuluki salam boten langsung jawab, boten ngreken tiyang ingkang lenggah wonten sampingipun rancangipun kukuh kala wau. Lajeng dipun ambali malih langsung rancangipun kukuh nanggetaken. Nuwun sewu, sampeyan menika sinten nggih? Lan saking pundi? Akhiripun tiyang ingkang ura-ura kala wau mendel sekedhap lajeng jawab, Aku ta. Aku iki Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ngerti ya sampean ya. Lajeng piyambakipun nglajengaken ura-ura kala wau tanpa gubris kebingungan rancangipun kukuh megaten suasana kotos kala wau. Pramila sejurus berikutipun rancangipun kukuh kala wau bergumam ing salebetipun manah wedan banget ngaku dadi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wali agung, wali ingkang terkenal sangat-sangat alim lan waskita. Wah, iki mesti lek gak wong stres gak mungkin kaya ngono. Gumem rancangipun kukuh kala wau kangge ngobati rasa penasaran, boten direken soalipun. Pramila rancangipun kukuh lajeng netakaken tangget malih. Nuwun sewu mengaten. Bilih sampean menika estu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nuwun sewu kula badhe tangget. Cobi sampean jawab nggih. Napa menawi ngaten tujuan gesangipun menungsa wonten ing alam donya menika? Lajeng priyantun ingkang ura-ura kala wau gandel malih kalian natap rancangipun kukuh dengan sangat dalam. Banjur piyambakipun jawab, "Wala ngono ta. Ya jelas tujuane menungsa urip nggih donya iku golek
bondo donya, nglumpukno kekayaan lan harta benda, uga kekuasaan supaya apa? Kabeh kebutuhane bisa terpenuhi. Kados mekaten jawabipun priyantun ingkang kura-kura kala wau, ingkang ngaku sebagai Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kala wau. Mireng jawaban kados mekaten, konten rencangipun kuku kala wau nyongklok ngaten. Lho, berarti sampean niku duduk Syekh Abdul Qadir Al-Jailani lek ngono. Sampean niku bejo. Sampean niku jin utawa setan sing stres paling. Ya toh? Ayo. Ndang minggat to ngaliya aja nok kene. Panggonan pamanmu duduk nggih kene baliya tentrem. Kados mekaten congklakanipun rencangipun kukuh. Sejurus kemudian priyantun kala wau langsung kendel, mukaipun ditekuk, bahkan telapak tanganipun sekali-sekali dipun telangkupaken wonten ing rainipun. Lajeng piyambakipun tersenyum, terkekeh-kekeh, terpingkel-pingkel piyambak kados tiyang stres. Njur piyambakipun ngucap kados mekaten. Duh, sampean kok ngerti, sampean kok weruh yen aku iki bener jin lan mlebu ing ragane wong iki. Omahku kae nggih pinggire kali kok lho. Nggih sebelah musala iki. Sing ana watune gedhe kok. Sakbibare ngucap kados mekaten priyantun kala langsung pergi utawi medal kalian ngomel terkekeh-kekeh. Para sutresna ingkang minulya, kagem nggenapi kisah kala wau, suatu saat kukuh bersama rencang-rencang nalika nindakaken lampah wonten suatu daerah kepanggih kalian priyantun ingkang ngaku kerasukan roh Syekh Subakir, rohipun Syekh Subakir. Wah menika malah estu-estu inggih sundul langit kemungsunipun. Ngaku sering kali kemasukan rohipun Syekh Subakir lan piyambakipun sering dipun ajari ilmu-ilmu linuwe. Bahkan priyantun menika ingkang sering kerasukan rohipun Syekh Subakir sering diundang ceramah. Lah, kebiasaanipun menawi ceramah piyambakipun sering kali nyongklok-nyongklok, nebak-nebak sifat watak lan prilakune tiyang lintu. Anehipun congklokan lan tebakan menika sering kali dianggep leres kalian tiyang ingkang dicongklok. Pramila sabibaripun mengucap salam, kukuh lan kanca-kanca ingkang nindakaken laku ngampiri piantun kala wau kalian ngucap salam, assalamualaikum. Ngapunten panjenengan menika sinten nggih? Atur salah setunggale rencangipun kukuh dengan nada ingkang sangat santun. Mireng ditanggeti salah setunggal rencangipun kukuh kala priyantun ingkang ngaku sering kesurupan Syekh Subakir kala langsung ndangak. Nah, sabibaripun ndangak langsung nyandak lenganipun rencangipun kukuh kala wau dengan sekuat-kuatipun oleh nyepeng lenganipun kancanipun kukuh kalian wicantenan kados mekaten.
Aku iki Syekh Subakir. Yen kowe perlu apa takono sak karepmu, tak jawab. Kados mekaten tantang priyantun ingkang ngaku sering kesurupan rohipun Syekh Subakir kala wau. Pramila sabibaripun ditantang kala wau, priyantun kala wau rancangipun kuku ingkang lintun pun ingkang langkung mateng ilmu olah spiritualipun tanggep dumateng sosok kala wau. Yen kowe bener-bener Syekh Subakir, njur saiki jawaben pitakonku. Sapa jenenge kaisarmu sing merintahno awakmu numbal tanah Jawa? Kontan sabibaripun ditanggeti kados kala wau, priyantun ingkang ngaku sering kelebetan rohipun Syekh Subakir menika langsung menundukkan mukaipun, boten saged jawab. Tentu kahanan kala wau mancing kukuh inggih tumut ngrembug tembut nderek ngucap. Berarti sampean iki bejuk ya. Sampean duduk Syekh Subakir sih. Sampean wek ngaku-ngaku. Kukuh saderenge nuntasaken ucapan langsung beberapa teman kukuh ingkang lindunipun secara bersamaan ngendika mekaten, wis kowe kuwi paling demit setan sing kadung njlompongno menungso ya. Ayo ndang metu saka ragane wong iki, lek gak metu kowe tak ajar, kowe tak obong. Gertak salah setunggal kanca kuku ingkang terkenal boten sabaran. Mireng ancaman kala wau, priyantun ingkang ngaku kesurupan Syekh Subakir kala langsung diingkluk. Bahkan kados tiyang lari alit ingkang nangis. Lajeng njawab mekaten. Iya, sampean kok iso ngerti, Mas? Yen aku iki anjane setan. Akhiripun bibar ngucap kados kala wau, tiyang ingkang ngaku kesurupan rohipun Syekh Subakir kala lajeng ambyuk seketika. Berarti sosok ingkang nglebeti raganipun priyantun kala wau sampun medal. Pramila kuku kaliyan kanca-kanca langsung ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin, lajeng segera matrap ponco laku kunci ngaurip mubarrah. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken wonten ing salebetipun kitab Masahaibul Ihsan inggih kaceritaken Syekh Abdul Qadir Al-Jalani bersama para muridipun nalika melakukan suatu perjalanan ngraosaken cuaca menika kok bener-bener benten puanasipun, nyelgitipun raosipun kados puanas ingkang badhe ngobong mateni rasa. Sehingga rombongan Syekh Abdul Qadir Jalani lan para muridipun kala wau ngraosaken boten kiyat. Nanging tiba-tiba dumugi awan utawi mendung lajeng ngayomi wonten ing nginggile rombongan Syekh Abdul Qadir Al-Jalani lan murid-muridipun kala wau, sehingga boten kraos panas malih, boten kraos kentor-kentor malih, boten kraos haus malih. Bahkan keranten hembusan anginipun sampun sejuk,
air liur utawi ludah ingkang wonten tenggorokan mengalir wonten ing mulut sehingga rasa haus berangsur pulih. Nah, nalika suasana utawi kahanan menyenangkan kala wau dipun raosaken, justru tiba-tiba mirengaken suwanten ingkang keweras sanget, ulem sanget kados mekaten. Wahai Abdul Qadir Jailani lan murid-muride, arep nyandi kowe? Dereng dipun jawab kalih Syekh Abdul Qadir Jailani lan murid-muridipun suwanten kala wau nyambung kados mekaten. Hei Syekh Abdul Qadir Jailani, aku iki Tuhanmu. Pramila mireng pengakuan kados mekaten, Syekh Abdul Qadir Jailani nyaut kados mekaten. Engkau Allah? Benarkah engkau Tuhanku? Kalau benar, berarti engkaulah Allah, tiada Tuhan selain engkau. Kados mekaten jawabipun Syekh Abdul Qadir Jailani. Sedetik bibaripun suwanten kala wau bergumam malih, wahai Abdul Qadir, aku ini Tuhanmu. Aku halalkan apa yang telah diharamkan bagimu. Mireng pernyataan kala wau, tiba-tiba Syekh Abdul Qadir Jailani sampun boten saged ngempet rasa sabare. Syekh Abdul Qadir Jailani muring-muring saestu-estune marah. Pramila Syekh Abdul Qadir Jailani langsung bentak suwanten kala wau, engkau pendusta, engkau pasti setan, engkau pasti iblis, maka nyalah kamu dari hadapanku. Seketika bubaripun Syekh Abdul Qadir Jailani duka muring-muring ingkang estu marah kala wau, awan hitam kala wau, mendung ingkang cemeng kala wau tiba-tiba badhe lenyap berhamburan. Lan saderengipun lenyap, piyambakipun ngucap malih dumateng Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya wahai Syekh Abdul Qadir Jailani, kamu memang benar dan kamu telah selamat dari tipu dayaku. Karena pemahaman agamamu yang dalam, karena lakumu yang benar-benar suci. Sebelumnya selama ini sudah lebih dari 70 orang aku gelincirkan dengan cara seperti ini. Para sutresna ingkang minulya, saking kedadosan ingkang kulo critakaken baik mulai priyantun ingkang awam, priyantun ingkang lampah, ngantos priyantun ingkang bener-bener alim kados Syekh Abdul Qadir Jailani yang terkenal wali kutub, wali agung, kemawon tasih tetep digodha. Pramila dalam melanjutkan perjalanan kala wau, lanjutanipun kisah Syekh Abdul Qadir Jailani, salah satunggalipun muridipun nanggetaken kados mekaten, wahai guru Syekh Abdul Qadir Jailani, kados pundi kala panjenengan kok saged mangertosi bilih awan mendung cemeng kala wau estunipun setan? Mendengar pertanyaan si murid ingkang bener-bener tawaduk kala wau, Syekh Abdul Qadir menjawab dengan bijak, wigatenono kabeh muridku, barang siapa yang berkata telah aku halalkan bagimu ini dan itu, maka pastikan bahwa itu adalah setan. Kenapa demikian? Karena sepeninggal Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tidak akan ada lagi yang diberikan hak oleh Allah untuk menghalalkan apa yang telah diharamkan.
Para sutresna ingkang minulya, saking kisah Syekh Abdul Qadir Jalani ingkang terakhir menika, kesimpulanipun dan kisah-kisah yang kuku sampaikan terdahulu kalau wau, kesimpulanipun tiyang laku menika kedah malah langkung hati-hati, langkung wasesa, langkung waskita, boten angsal kemingsun, boten angsal kegeden rumangsa lan bersikap kebablasan lintunipun. Keranten napa? Di zaman utawi era ingkang sampun rupa rapuh lan akhir zaman menika, kuatah sanget contoh kisah-kisah ingkang kita mirengaken, kita jumpai tiang-tiang ingkang sampun kementus, kemingsun, bersikap kebablasan dan sejenisipun. Bagi kagem tiang ingkang saleh utawi pelaku spiritual ingkang sampun wasis lan waskita, tetep kedah atos-atos wigatos lan masesoni sedaya kahanan kagem napaki perjalanan spiritualipun. Contonipun Syekh Abdul Qadir Al-Jalani yang sudah dikenal mumpuni sebagai wali agung, kemawon tasih digoda setan dengan berbagai propaganda dan tipu daya. Napa malih kita menika ingkang tasih setengah-setengah lampahipun kok malah gampang aku kemingsun, gampang laku kebablasan. Pramila tiyang lampah menika dibutuhaken sanget bekal ilmu tasawuf ingkang mumpuni, khususipun ilmu ketauhidan ingkang mateng. Bahkan bimbingan guru sepuh selaku guru mursyid menika estu bermanfaat sangat. Lan ingkang langkung penting malih inggih menika tansah nyuwun perlindungan pengayoman dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala supados kita tansah diparingi selamat terbebas saking gangguan tipu daya setan lan antek-antekipun. Pramila para sutresna ingkang minulya, sakmenika wigatosipun permasalahanipun inggih menika pertanyaanipun, solusinipun dos pundi supados kita saged terhindar diri saking perangkap lan tipu daya setan kados kala wau. Nah, para sutresna ingkang minulya, monggo dipun wigatosi. Solusinipun ingkang kuku saged aturaken. Salah setunggalipun inggih menika ingkang pertama, monggo kita tansah memperkokoh pemahaman ketauhidan ingkang mutlak. Artosipun ketauhidan ingkang estu wasis. Nah, menika mutlak dibutuhake kagem menapa memfilter apakah benar ajaran ini tidak salah atau tersesat atau njlomprongaken masalah ketauhidan kita. Nah, cara mengujinya dengan kemampuan ingkang mumpuni babagan ketauhidan. Lah, ingkang angka kalih solusinipun inggih menika kukus sering mengulang utawi mengambali babagan menika inggih menika kita kedah seringkali mengulang dalam periode atau saat-saat tertentu mengulang laku pondasi hakikat. Baik metode ingkang kuku aturaken wonten ing tutorial edisi 030 kali, edisi 050 gangsal, edisi 058 serta kagem nyempurnakaken laku dasar inggih menika edisi 0 kali, edisi 0 lan edisi 0 sekawan. Khususipun dikun genapi tansah lampahaken ponco laku kunci ngawurip mubarok ingkang wonten tutorial ing video edisi 0 sekawan. Nah, bila kita sampun saged genapi laku pondasi hakikat mulai edisi 030 kali, edisi 050 gangsal, edisi 058 lan penutup panyempurnan pun laku dasar pondasi dasar menika ing edisi 0 kali
lan kita tetap tansah rutin lan sedanten nindakaken lampah ponco laku kunci urip mubarok. Fa insyaallah kita tansah terhindar terjaga diri dari perangkap tipu daya ajaran-ajaran ingkang ketinggalanipun luhur, nanging kita tidak tahu tipis sekali cara menjelomprongake sehingga kita kedudut menganggap diri kita ini sampurna, makrifat dan seterusnya. Padahal itu kalau diji ingkang wigati sanget, astunipun kita disesatkan secara halus, kita tidak terasa. Pramila para sutresna, intinipun kagem nyegah supaya kita boten saged gampang terjomprong, boten saged mudah terpencot ajaran-ajaran ingkang ketokane banyak mempertontonkan kegaiban, keajaiban dan seterusnya, dan seperti istilah-istilah yang muluk lainnya. Tapi kalau diji secara estu, ajaran-ajaran tersebut rentan untuk menggelincirkan kita terhadap ketauhidan kita, yang estunya nanti akan membawa kesesatan yang semakin jauh. Pramila para sutresna, wonten ing tema khusus ingkang kuku aturaken menika bab bilih kuku wonten ucap lan kirang trasilanipun ngaturaken kuku nyuwun gunging pangaksami lan bab bilih wonten manfaat miguna lan mahananipun estu menika saking kuncara suci ingkang dipun ambaraken dumateng hidayatul hidayah dumateng kita sekalian sekeluarga. Lah alhamdulillah nipun kita kedah nyukuri hidayatul hidayah kalau ateges anugerah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Kuwasa dumateng kita sekeluarga. Pramila para sutresna ingkang minulya, kuku nyuwun gunging pangaksami lan matur nuwun sanget wigatosipun. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabiridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kebangkian malih wonten ing edisi salajengipun, matur nuwun.